warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala nikah syariatan qatimatan abadiyah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. La haula wa la quwata illa billah. Wala nabi man nakaka lillah wa ankaka lillah. Faqad istahaqqa liyatallah al-qadid awkamakol amabad. Jadah bergiram, borong alim, borong ulama, borong sepuh, gini sepuh, haji sepuh, ikan tangsa, dahar, amin ulyan. Sagunging para bapak ibu tamu undangan sedaya pinenggah ingkang kula hormati. Khususon panjenenganipun Syekh Hajah, panjenenganipun Bapak Halim Fauzi, para ibu sekalian keluarga ingkang kula hormati. Teman-teman yang berbahagia, Mas Niar kalian enggak hilang. Yang sudah menemukan cinta sejatinya, mudah-mudahan abadi Allahumma. Amin. Yang selalu berbahagia. Mukadimah kulon dereaken mukasimul aukot ranten punipit-ipit dalipun di antawis siang Jumat pisan ing mriki kula minangkani mewakili pertama pangonjong pengarah temanten saking termas Malang atau termas Babatan Pakyan Rowo ingkang kali ing mewakili dan sepuhipun Mas Miyar yang menikah Ibu Suwarti. Pramila, yang pertama kelaturakan aku matur sembah nuwun dumateng Bapak Fauzan terus daya keluarga Bapak Fauzi terus daya keluarga ini pun apa Allah sak rombongan meskipun Allah sak konco ingkang dereaken temanten ini pun akib nikah mikuau tancah dipun paringi panghormatan ingkang sae sanget. Kula sakonco dugi langsung dipun pinarakaken dipun paringi sedaya dipun dalaken sampai gedang-gedangi didalaken. Niki kula tingali kaya gedangi Mas Miyar. Ah bener ya kan. Nggih muga-muga sedaya menika dipun tampi wonten kersanipun Allah. Allah sakonco sakrambokan boten saged diwales punapa-punapa. Namun dongaken mugi-mugi Allah anggenipun lentoni dumateng Bapak Fauzi terasdaya keluarga S2 dipun lentoni kanthi langkung kathah, langkung sae, langkung barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Amin. Kaum kali tentunya anggenipun kawula sak kanca sowan wonten dalem mriki kathah kekilapan, kathah kirangan Surabaya atau Kromo ingkang kirang sanget. Pramila kula mewakili rombongan pangayom pengarah temanten nyuwun agunge pangapunten dhateng Bapak Kawiyan dalem sedaya keluarga. Sami-sami. Ingkang katiga kula dipun amanati kaliyan Ibu Suwarti purih masrahaken ingkang putra nggih menika Mas Nijaruddin Subah. Pramila kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ananda Nijaruddin Subha bin Bapak Sokeh almarhum kanthi kula pasrahaken dhateng keluarga mriki kusipun dhateng Bapak Fauzan lan Ibu kanthi segala kurangan dan kelebihannya. Blek tumpek kula pasrahaken dhateng keluarga mriki. Nyuwun sewu Mas Ninjar punika anak yatim. Iya. Anak yatim niku. Pramila muga-muga kanthi barokah kedegenan anak yatim niki keluarga mriki dadah barokah tambah tentrem pun Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu yang kami hormati, Mas Ninjar punika dalam pengetahuan rumah tangga tasih dereng dadah pengalaman blas sosial dateng masyarakat tasih kirang sangat.
Irisani kewantenan ikan katus mekaten Ibu Suwarti nyuwun dumateng Bapak Fauzi Darastri Kuwargo tokoh masyarakat mriki tokoh agami mriki kersa paring bimbingan paring nasihat-nasihat ingkang sae dengan harapan mudah-mudahan Mas Liar punika dados suami yang bertanggung jawab, suami yang soleh, suami yang dados contoh keluarga dhateng keluarganipun sehingga saged membina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Saterusipun ampun njenengan niki sing kliwatan setunggal aturaken salam takdipun Ibu Suwarti dalah Ibu Suwarti dhateng keluarga mriki ranten beliau saat menika dereng saged derek-derek sawan dhateng dalem mriki pramila kanthi wasan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir sabagenipun acara punika sampun paripurna, kawula sarombongan badhe nyuwun pamit. Nuwun doa pangestu panjenengan sedaya para kirawuh, para kiai, mugi-mugi anggen kawula sarombongan wangsul saking menika panggenan menika dalem dumugi biyanipun piyambak-piyambak dhateng Termas dan sekitarnya. Mudah-mudahan kinaringan naungan saking Allah Subhanahu wa taala. Selamat ngilujeng mboten-mboten alas tunggal punapa-punapa. Allahumma amin. Kata ingkang saged kula aturaken kirang langkung pun pangapunten. Inna sholata mustaqim wa Allahu akbar wa ni tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.